Waduh. Oh, tentu. video amatir sakmarine kedadean tabrakan nang portalon pom bensin Taman Sari, Kecamatan Kuto, Kabupaten Bondowoso. Loro Bronfit adurai sampai salah siji kobong bong gara-gara bensin e kececeran nang jopo. Sakmarine kedadean pirang-pirang wong numpak Bronfit niwai korban metu teko mublae geni. Teko dasar kasil rekaman CCTV di Bronfit Matic plat nomor polisi P60 Pituloro A sing disupiri Rovadatul teko Toto Kedol melaku banter marek nerabas lampu stopan sing wis ngwajib nomanda. Maringono teko jero pom bensin metu Bronfit Astrea plat nomor P loro AA sing disupiri Sumarto warga Taman Sari. Tabraan iku gak isok dielesi. Jare kanit gagakum Satlantas Polres Pondowoso Iptu Suprapto, bensin Profit sing metu iku nyi prati geni. Datine geni langsung muplak gede nang mesin marek tangkine. Untunge wong sing numpak Profit yaiku Sumarto isok ditarik marek mecatu kobong nang sikile. Lora wong numpak Bronfit sing tabrakan iku langsung digawa nang rumah sakit gawe diramot medis. Sauntara Bronfite digawa nang unit Gakum Satlantas Polres Bondowoso gawe dipriksa perkarae. Setiawan CTV